manis. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Dumateng para sesepuh bini sepuh, para pepundhen kula wonten ing Purnama Sastra Bojonegoro inggih mboten saged kasebat setunggal mbaka setunggal awit ing kaludhangan dalu punika nggih ngiras-ngiras panjenengan tetepangan kalih kula Bapak Ibu nggih pangapunten tipe deno iki ya gedhe mlenok tenan ngoten nggih. Nggih nami Kinarya Japa niku rumiyin paringanipun Pak Jayus PT Sawargi nggih deno nggih. Alhamdulillah puji syukur dumateng Gusti Allah dinten iki kula lan panjenengan tasih pinaringan sehat saged makempal wonten pelataran kadenoan ngadiluhur kanthi sehat wal afiat. Ya amin. Salajengipun selawat serta salam tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu syafaatipun wonten ing dinten kiamul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang satuhu kinurmatan, kula minangka sahibul bait utawi tuan rumah ingkang dadaan mboten dadaan tenane nggih sampun dangu kula riyen nggih. Tapi wekdalipun Pak Bekel nembe matur kalih dinten kala wingi niku. Nggih siap mawon. Nggih. Kula ngaturaken gung panuwun awit kerawan panjenengan sedaya karaya-raya dumugi wonten rampok kula. Nggih ngaten menika kawontenanipun nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula sakeluarga atur suguh gupuh lungguh arus saha parengkuh kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sakathah-kathahipun. Nggih lelengganipun nggih ngaten iki digelarke layar. Nggih pinarakaipun nggih sak wontenipun napa malih suguhane ala kadarnya nggih nyuwun pangapunten. Wonten mriki tasih wulan Sawal kula nyuwun agunging samudra pangasami sekathahipun kalepatan minal aidin wal faizin nggih atas nami pribadi ugi keluarga. Salajengipun mbok bilih mangke murid kula menika nyuwun tampil pertama amargi benjing sekolah nggih nyuwun wekdalipun lan kula bika kanthi tembang mocopat dandang kula nggih. Mangke mbok bilih wonten kirang trepe nyuwun pangapunten Pak Yanto para sepuh pini sepuh awit titilarespun mbok menawi dereng trep sinau niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Menika mocopat dandang kula laras belok patut 6 terjemahan surat Al-Fatihah wonten basa Jawi nggih. Kanthi nyebut ing asmaning Gusti Allah ingkang maha mirah maha asih sejatine pujolan pujiku hamong Allah ingkang ndarbeni Gustining jagat raya ya alam sawegung maha welas asih cetha kang ratoni dinaning agama yakti kukute ngalam donya
namung kunjuk mring paduka Gusti hamba nyembah saha kumawala angrerepa DPDP hamba nyuwun pitulung tinedahno margi kang yekti margine tiyang kathah ingkang bagya tuhu paduka paringi nikmat sanes bebendulan sasar sami amin tutupe donga matur nuwun ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.